cerita aku tahu dijak ring simbah. Jadi waktu semono simbah we ngawon aku teko marang omae, terus aku dijak lungo. Aku kan buncang ke ngalu montok. We yo rada ado sekitare antara 15 kiloan we sithik lah. Barang nang ngono tulisin cerita ternyata aku tidak nang ngon wong kematian wong keseripaan wong sing isi terbuka ning kono aku jabok jajaran karo simbah barang ngono jadi aku diusap mukanya aku lain diusap terus sak nari kok aku weruh kuwi ana wong ngadeg nang jajare mayit mau nang jajare mayit khusus kuwi kok kembar kuwi karena mayit iki kembar lah aku kan bingung jajare iki terus aku arep takon karo sing apa aku nengok ini langsung di balik ini, rasa kakean apa? Tontonan baik, salaman dimatik bu pelajaran kang dawa. Yo mergo aku mantu arwong tua, terus perakakan takon, terus aku nyawang jatet, kudet jangan kau mau pecah, tapi wong sih belum. Tak jatet, kui wong mau itu bingungan, disemua waktu itu bingung. Jatet aku. Iki ke aku, iki jane, aku ki sing ndi? Ngono. Barang ngono kuwi weruh anake ten nangis kuwi, anake sing mau ngadeg kuwi. Lah kok mau sing ndi tak mau kok ditangisi. Lah kaya sapa jane kuwi? Mau mati ki sapa? Ki ora sadar iki. Ora sadar. Tapi weruh bojone, weruh anake, weruh nangis. Kui bingung, saking bingungnya kembretok arep ngemek bojone, kui si opo arep ngemek anaknya, kui si opo anak karo bojone ora kroso lah aku lurus mana ngemek iki bapak, lurus mana bingung, saking bingungnya ke bapak opo lurus aku baru sadar, lah berarti kaya sangat mau itu bingung so yang bono jadi siapa? Saya ngadek mau ku iya, aku bila aku arep takon karo wong tuwa bisa rawani sebab aku penggadek ku gak mau ku ku kobong ku mau barang ngono udik menung sama reng udik menung sama reng wah, udik ku yang bulat-bulat ireng ireng di dengkai kaya apa ya itu pokok ireng geni mungkin geni ya tapi wujudnya kayak ireng betul mana nah tulisnya yang cerita ceritanya itu didusi didusi diwolesi lho kuih sih mau ngadek mau kuih sih utuh bingung ini urung sadar belum ngerti yang mati urung ngerti mati wong kuih sih Arab, cerita ni ke Arab. Apa nganu apa jenis? Ngemek anak eh ngemek baju ni, ni ora raiso. Ini sadar mati ya mungkin di temane ceritanya. Iki ceritanya urung sadar bi. Lah kisah cerita bi, kisah cerita mau si mayit ni dilepok ke nang keranda nang katel, terus digowo mau bi, digowo arep ning kuburan. Kui anak bojone keluargane bertangisan, kui melu nangis, apa jangan-jangan, janu-janu, kui aku sing mati, kui nesu karo keluargane, karo anakku, nengok kok aku kok dikubur, tega temen kui.
ego temen gue karo aku. Aku rasa banyak. Aku merugi, mas pak. Ini mau mati ke koyongnya, ini tujuannya apa bing. Barang gue ceritanya, gue sing cerita, gue mau sing ngelayak itu balik. Duh balik, gue sing mau mati mau gue, si ngaruh gue, cik nubarin aku bulan. Bingung. Gue gak perlu, walaupun dikubur, gue tetap poroh jasa kemauan kuburan gue. Gue arep manggon maning nang badane ora bisa akhir balik ning omah undang-undang anake undang-undang bojone undang-undang adine kumpul dibundang kabeh ora kumpul dijawi li dimene ngene ora kumpul kuwi ora kumpul kabeh akhire ngopo kuwi kuwi ngomong karo anake karo bojone kuwi iki sing ngupeni aku kok karo aku iso ora peduli iki piye. Maksudmu piye kok ora peduli. Wes ceritane barang ngono. Ceritane selamatan kuwi. Oh, selamatan ngono. Kan. Aku saya bingung. Kuwi wong mau kuwi ceritane kuwi. Kan selamatan kuwi. Dislameti kok malah nesu. Ngomongin aku kuwi golek duit payah-payah kok mbok dum karep mungkin priye nak mbok dum tok kuwi aku golek duit iki payah kanggo kesenenganmu kanggo bojoku aja ditung koyo ngono Allah maha kuasa tangi mah barang ngono mbayu maneh ning kuburan. Kuwi ternyata kuwi barang ngono ceritanya aku jak bali. Dijak bali ring simbah mau. Aku takon. Mbak. Wis tekan ngomai sebae kuwi. Aku takon, Mbak. Jane mau ki kedadean apa sih Mbak? Kok aku kok rada bingung. Kuwi wong mati kuwi sejatine koyo ngono kudu. Ya ana sing koyo ngono, ana sing ora tergantung sifat lakune nalikone urip koyo ngono to Mbak. Lah kok kayak mau kok aku ngan kok weruh. Kok jare kan bisa mati nopo kuwi? Kan jare kan malah seneng jare lho. Nek nang cerita-ceritane kan ana wong ndonge ngomongin malah seneng. Kok kuwi malah kok bungane kuwi Mbak? Kuwi le kuwi mergone nalikone urip kuwi wonge kuwi pelit medit tetep goleke donya kanggo kebutuhane dhewe. Kalau ngono kisahe kuwi cetan terus tak takon meneh Mbak, gak bisa diturute iki piye Mbak? Mungko akhir kuwi Mbak Siton, lagi gak ada Siton Simbah gue, nama gue. Nah, si mau kan aku buruk nyaksikan diri, lagi gak ada Simbah yang cerita. Jadi, menungso, nalikone urip sifate koyo kewan. Yo, bomo koyo tetek serata, bomo. Kuwi nalika 40 dino bolak-balik ing omah ning kuburane dhewe ring omah bolak-balik dhewe. Yen wis 40 dino bosen sebab mau sing badan utawa jasate mau wis bosok. Baru sadar kuwi akhire bayang ora guna. Ora guna kuwi. Kuwi ceritane Simbah. Kuwi golek tempat sing sesuai karo sifate golek tempat. Yen menungsa mau kuwi uripe nalika uripe kok serakah, mlebune nang kene. Pikir karo si bae ngono. Kaya ketek kan ngene iki. Ngene nyokol, ngene nyokol. Bone sakome wis kok entuk cikile malah nyokol. Ngene tidak kompak. Adi orang sombong, ngomong-ngomong. Wih,
Ono sing mlebu nang asu, ono sing mlebu nang babi, ono sing mlebu nang kucing. Apa kok ngono sih ceritane? Aku ora arep ngaku si kuwe le. Kuwe men ngerti mbo kedadiane, mongko kuwe kudu lelaku. Bersih ono ati men ngerti kedadiane wong mati kuwi kaya ngopo. Men ojo jare aku. Ya jare si mbae mau kuwi. Ono sing nanggon asu mo. Kuwi ning asu kuwi sesuai karo kesifatane asu kuwi mau. Engko lawase pirang taun apa pirang puluh taun apa pirang ewu taun sesuai karo prilakune kandel tipise prilaku. Yen prilakune kaya asu kandel yo suwe banget. Yang prilakune kaya petek sing kandel iya mlebu nang petek kan jawan-jawan sing paling suwe paling rekoso mlebune kuwi mlebune nang babi paling rekoso mlebune ning babi mikulin mergone sifating babi kuwi terjang-terjang pangan nan sing kotor-kotor dipangani kabeh bahkan kotoran dhewe dipangan kuwi diibaratke wong sing ora gelem sedekah ora gelem pewe-wewe karo liyane terus sifate wah sifate ngumpuli kethek iki kuwi ngono kuwi aku terus takon karo si Mbak ya laku wis Mbak tulung dituntunan aku mbak aku rasa nguntun aku kudu perilaku mubahnya yang bener aku bakal ketemu dalan terus mana ya mereka aku penasaran mbak nah sing men mati sing sempurna aku pripun mbak aku lagi pingin sing sempurna men boten boten sing mau dijelaskan ini lho kabeh kuwi asale saka Gusti galine yo marang Gusti kowe maune saka rahime ibumu aja mlebu nang rahime kewan-kewan sing gak maksud ngene lho kowe kuwi mau asale menungso lahir seko menungso men bisa mlebu nang rahim meneh rahim menungso men lahir maneh jadi menungso maneh jadi iki rahim ki ayunaning Gusti rahim jadi reinkarnasi yang ada aku orang arep cerita reinkarnasi aku mau bisa cerita kaya ngono tergantung pemahaman sampean. Sing orang percaya ya monggo, sing percaya ya monggo. Intine yang mau asale saka rahim men bali ring rahim maneng, bali ning ayunaning Gusti lahir maneng men dadi manungsa meneh. Ya ana meneh sing meninggal, sing mati terus turu ngambur turune nikmat ana maneh sing istilahe tetep meneruskan perjuangan kanggo nirwana dadi khalifah alam dadi utusan Gusti.